Rutinitas sore ning omahe Simbok. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Nah, ben kalian nggak bosen delok aku nggawe gula Jawa, dadi videone tak mulai saka kene ya dulur. Aku mau ki wis nggawe gula sing diteres bojoku mau esuk. Lek iki wis adem, langsung wae tak wadahi ning toples. Ben ora ames ya dulur, terus cetakane kek tak singkrehne. Lanjut ning etan omah iki ke kebiasaane Simbok, dadi sakwene Simbok ora ning omah ya tak garap ya dulur. Tapi ke jane ya ngopo, pakan kok senenge diawet-ngawet ngene iki lho, ora ngelingi sing amek pakan ki ya doh parane ngono lho. Reketane ki saka bodolan pakan sing padha kecer-kecer. Niki nek ora saben sore disaponi ya bakalane numpuk, deloken wae iki numpuk koyo ngene iki. Iki mau ki ya wis dibakar, mau esuk ning bojoku. Lah iki ya isih ana kukuse. Iki ki tak timbun ngono wae mengko lak ya murup. Nah, jane iki aku ya pengen rewang-rewang ngeruki cletong ngene iki ning jero kandang, tapi aku ki wedi nek dipengkel karo sapi. Regane iki nek sapi karo aku ki kok galak ya. Jare bojoku aku ki ora tresno karo sapi. Lah aku ki kon tresno sing kepiye jal. Wong lagi tak cedhaki ngono wae lho. Ngono kuwi lah aku ya wedi to. Wes lah aku rewange nyapu wae, masalah cletong nganti keroki bojoku wae. Lanjut aku arep ning pawon wae gawe lawuh dienggo nggo bengi, tapi sedurunge aku wis cuci tangan sing bersih ya dulur. Kebetulan ki aku ya isih duwe udang sithik banget ya lumayan lah kena dienggo lawuh bocahku. Dadi sore iki aku menggawe lawuhe goreng udang tak tepungi karo tahu ya tak kemuli alias tak tepungi. Aku mau ki ya wis takok bojoku nggawe lawuh sambel wae ya, jare bojoku ki ya ora apa-apa sak onone. Kan bojoku tak gekne lawuh sambel ngono wae wis iya-iya wae. Sel ya lur nek saben esuk karo sore masak iki, untung wae bojoku ya pangerten. Iki masake ya ben satset, mergane iki ya wis 5:30, dadi aku masake ning kompor wae. Regane kan pawon iki ya tak nggo nggodhog sajeng sing dideres bojoku sore iki mau, dadi men gendang kabeh ki beres ngono lho dulur. Tungku sing siji tak nggo goreng tahu, terus tungku sing sijine meh tak nggo goreng lombok dienggo gawe sambel. Tapi ternyata aku ki lali lho lur, masa iya wajan wis disuntaki minyak, wis disuntaki lombok, lah kok kompore ora diceklekne, lah kapan matenge lilik ya Allah, lah kok ya wis lalen ngono lho. Iki tahuku ngasih mateng kabeh lehku goreng, lomboke ya lagi mateng dulur, ya gara-garane lali ora diceklekne kompore kok. Wis cukup ngene iki wae menuku sore iki, aja lali bersyukur ya dulur. Alhamdulillah.